Jahit Jaki. Sing mana? Mbak Bella. B. Oke, ya. Mbak Bella. Bella. Ini. Iya, Mas. Sepot ke, cah SD. Sik, sepote, sik. Aku sing njaluk sepot. Man, Bagong menuli mbukan ya, Man. Telu pelok. Bagong kuwi golek-golek kuwi. Man, wis golek-golek ya, Man. MPK Mas Bagong ganteng, buah apa yang paling manis? Buah gong, makin ganteng aja. My little bolu kotan. Kargo ngono. Wis semen. Mbok meneh urung krasa ya, Mas. Mas, kon ngakon sing ngendang kuwi, aja aku. Siji meneh, Mas, urung krasa ya. Lagi ya. Oh, Pia seneng banget Pengen kan. ABG. Mas MBG. Bagong kan Apa? MBG. ABG. MBG. MBG. Iki urung M. Po tau nginjen jenengane. Cah SD kok. Ayo. AMBG. MBG. Mas Bagong ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah gong. Tambah ganteng aja. My little baluketan. Karepmu kono. Kesenian apa kowe? Iki mau sepote ngene. Heeh. Kok nek niken beda. Apa? PP apa? Pepeng. Ngono kok. Pepeng. Sesuai usia. Heeh. Sugeng dalu Mbak Bella. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Wonten request tembang menika Nggih, kathah napa? sanget. Mau nek sing ngersake yo sik tak golekane mau. Ninggal katresnan mau. Sing Mbak Bella dari Surabaya tadi nyuwun ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Tampanono. Lah kok gur kertas? Lah wis transfer wingi dek nang Kebumen monggo wis tak nggo tuku udut. Iki mau sing gawake Pak De Gareng kuwi. Nggih mengke transferane diterusne teng kula nggih. Ora iso. Mula kemajuan teknologi dipakai. Pripun, Pak? Mas Yusuf bisa transfer sekarang. Heeh. Ki awakmu ki pasangi QRIS. QRIS, dikeleti QRIS ngoten. Di barcode. Di barcode. Barcode. Nah, Jajal coba kaya ngapa? Kaya ngapa, Pak De? Contone. Contone piye, Pak De? Iki wis tak pasangi barcode. Nggih. Nah, sampean transfer. Scan HP ngene to. Ngene to. Sing ngisor mandhuwur, Pak De. Lah mbok pasang endi? Ora ketok ya. Lah mbok pasang endi? Wes salah. Kanggo bawa mboten? Lah apa nek bawane ninggal Langsung mawon. Langsung wae kok. Nggih. Sileke ngene lek. Ah, Yo, musrik. Musik. Musik, oh musik. Ya. ya. Hei, hei.
ing para mantri tahun nono windono tak enteni ning pusuking tresno Bapak Sudarto menika wau. Oke, Dek Bella. Sampun nggih, Pak Dik. Oke. Lagu iki mau ya tak aturke nggo bapakku Randusari. Sinten? Karo simbok ya mriksani rene. Sinten? Mbah Damin. Mbah Damin. Hah, mbahku. Oh, lah bapake jenengan to ya. Isih sederek to karo jenengan. Iki nanti mau lungguh. Ah, sehat-sehat ya, Mbok. Sehat ya, Pakku. Mbako. Ki, sok tanggap rono mulih sangoni mbako. Mangkat ya wis gawa mbako ya. Rokok. Rokok. Heeh. Iki pun. Niki. Ya, wis pokoke diurutke wae. Aja lali, metumu PP apa? Ya. Piyayine sugih banget. Pepeng ngono ya. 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 Pemu lho. Iya. Ya. Asik. Pepe apa? Pian
Kakak abang pada pandangan pertama. Kakak abang kapankah kita berjumpa? Wes e. Iki ora sepot ning lagu iki. Sampel. Heeh. Jare aku ngomong ngetokke P apa? P. Lah ya lagune. P P. apa? Ayo. Mau tak kei sampel to. Gebrakane Mas Yusuf ki ngono kuwi. Mau bela apa ndok metu apa mau? MBG. BG. Iki apa? Iki mau. Ora nganggo ki mau. Iki PP apa? Heeh. Engko apa sing Iki kok iki? kicomania ndangak-ndangak lho kae. Ah. Kok teko kene garek yasinan iki. Ya mbok ora Kabeh kok durutke kok kudu kreativitasnya Mas Yusuf iki Nah. iki. Sabun pentas. Luh, PKK Mars wis Mars dadi PKK viral. Tonggoku lho ngantek direkam nggo nada dering Mars PKK. Tanggamu lanang Neng konter anu ngapunten ajeng tumbas nada dering Yusuf Ansor Mars PKK ngono. Neng konter kuwi, Nduk. Tinggo nada sambung. Allah. Iki Lali janjine Saking Pak Saking Badirmas Pak Bardimas, Nggih. Papua kono. Papua. Oh, loko. Ya wis tau tindak Papua. Wis ngene iki. Lah kok ngono ngapa yang Papua? Lho, wong kono kan jogete ngene iki tadi. Oh, loko. Wong kono iki Rono ki demben dangdutan aku. Ora nang wayangan. Papua dangdutan. Anu, wengine wayangan, Oh. awane dangdutan. Awan dangdutan. Aku ki nonton. Nggih. Nonton. Dangdute nganggo rok semene ki lho, Mas. Wah, Sing nontoni wong Papua Nggih. nganggo koteka. Mongko. Penyanyi dangdut iki sing ngobah goyange ngantek ngene iki. Wangine buantri ngantek muni ber. Lah kok munine ngono iki? Kena angin lho, kena angin. Roke munine ngono. Nah, nek nggo mingkup malah kaya sempritan. Ngik. Kuwi tak jenahke. Terus Kot wong sing joget wong Papua sing nggo kote kaki Heeh. anteng kabeh moneng. ora melu joget. Ora melu joget. Lah Bareng ngopo? lagune rampung, Mas. Nggih. Suarane pletek. ngopo Apa kuwi? Meletek kabeh nduk kotekane. Oh bereaksi ngono to. Kepanasan iki lho, kepanasan. Ora. Masa kepanasan? Neng lapangan. Ora. Sing rono aku pokoke. Wah, aku. Kok ringkeh men kepanasan kok berarti- pecah ya. Berarti sing nganggo kae sampean. Ora. Iya. Anu lagune ning Lali lali janjine. janjine. Lali Iki janjine. duet. Heeh, dibawani. Ya bawani. Heeh. Dienggo ngelingke sing lali karo utang. Ya. Napa enten mriki? Ya karena Sing mbok napa nyaran, enek sing nadar arep nanggap Mas Yusuf sing kelali iki delekke. Ah, nggih. Apa kae? Sik gareng tak yane jedul ning kono. Gareng pung. Kok suara gareng wong iki. Dron. Wow, halo. Wah iki anakku mbeleng kok, Mas. Lah pripun? Aku yang duwe ngene iki tak umbul ku lho kok puarane nggondo cantoli cawet ngene Mas. Sembrono Mas ya dikai. Anakku kok ya, anak. Dina Minggu. Nggo pemean kok. Minggu kang tak anti. Sapa ngundang sapa? Si Jon, Jan sapa? gentung. Joni. Tinamune. Moji. Tinamune ngayang Ya ayo gentenan kono. Ya sing pas aku iki ora iso kok. Lah kok ora iso piye to? Aku ora nglatih iki kok. Jebol mung lali janjine. Apik sampean Ngono terus. ya kerja sama Aku ki gentenan kok Mas. nonton ngono lho. Mung jebol mung lali janjine. 5 yuta kaya ngono. Oh tak tuapok.
Geting awak harus rego ini sensitif. Lah piro jare Mang Yuto? Ngisi Mas Pepeng kowe iki. Engko ben dibayar wedi karo semen wae ya. Wau bayar, Lah kowe wegah cilaka kon ngusung teko omah kok. Jare jenengan bangun. Heeh. Kan ya wedi karo semen ya bermanfaat to. Iya ning bangun ning ora kok terus mulai sangoni wedi ro semen. Gawe kos-kosan LC to, Mas. Oh, astagfirullah. Untuk karyawan. Oh, karyawan. Oh, nek ngekos nggonku ngekos ora masalah. Oh, kosku eksklusif. Eksklusif. Kamar mandi dalam, tidur di luar. Jenenge ora eksklusif. Anane pijer. Anane pijer. Semoyo. Semoyo. Oh. Pinter golek alasan. Sik. Iki ngandar-andar nganggo cengkoke Pak De Gareng. Ngandar-andar. Ya coba. Kuwi sing ku jembarke iki 3 sasi lho, Mas. Ngandar-andar. Karo mangap kudu karo mangap. Aku. Aku to? Heeh. Ya. Lah Ayo, aku Mam. ra iso ombo lho. Mosok. Mosok. Ku nek ombo bablas. Heeh. Ra iso bali. Ora nek pentokane to. Eman-eman. Ngandar-andar. Ngandar-andar. Lah ya ngandar-andar ya. Kok ngambar-ambar? Apa ora beneran. Ayo Mbak, cengkoke Pak De Gareng. Kaya ngapa nek mangap? Ayo. Aja mbok indek ngono kuwi. Ora ora. Nonton sepiro. Sepiro? Sepiro? Oh, sedeng Mas Gur semono. Sedeng. Nadane sedeng gitu. Semono iki nadane sedeng Mas, ora terlalu tinggi gitu. Mok ngablak. Tak kena. Bayi putri ki lho nek nembang iki mengone iki kudu setitik ning metune banter ngono kuwi. Dadi ora kena gek ngablak-ablak ngono ora kena. Oh, dadi sithik ning metune banter. Nah, Sor. Angan duku. Ayo. Wong ngentut barangke ya, Mas. Heeh. Metune sithik ning suarane banter kuat. Tapi ya enak ya. Ngerti-ngerti nggondo suarane ora patek mung titit titit tatat. Kuwi ngentut ganjel tungkak. Titit tatat tatat. wis tau. Wis tau diganjel. Iki paguyuban apa iki? Ayo, Kesenian apa? andaran. Ngandar-andar angen dukur. Aku wis ora percaya. Ya! Ansar laras. Iya. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Taman Mangu nganti lingsir srengenge ngene ana kene aku nunggu kowe Mana di mana anak kami saya. SMS rambasi
janjine omonge alesane mangkolake utang undang sauren sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko aku Lah. nyanyi karo nonton sendok kae dadi Wah. Mas sesuk sing tanggal sesuk ki ning playen tanggal 5 heeh. engko bengi playen Engko to bengi. request manci sak pawone Ora mung sendok. Matur nuwun ki wis suwe ora disusul manusia sendok, Dek. Kangen aku. saka Ngayogyakarta Heeh. terus sing wedok iki wedok ya sing Nggih. sini kuwi wah elok Nah, kae jenenge Bang Jengki sing wedok kae. Wedok kok bang lho. Lah ya Jengki kok kae ora wedok tenan kok. Karo Pak Tommy. Nah. kae iki wedok asli Mas Kok asli. asline lanang Heeh. Ya. Janjane kowe ning endi Geragatmu sajak aku priyani hatiku sejana kowe kencan karo dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Mana di mana anak kambing saya? kaya Janda Matro. lali janjine ngomonge alesane mangkalake Mundang sauren sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko gentung gentak gentung keteke dimainke, keteke dimainke, keteke dimainke. Kok mandeng lho gamelane sing. Nesu. Ya. Apa kok nesu? Ngapa? mbok yo ora sanggon ketheke dimainke wong kaya-kaya ngelingake kuwi apik kok dadak. Oh iya iya iya. Dimainke ketheke dimainke. Lah apa jenengan rumangsa kethek kok nesu? Lha aku ketheke sing arep mbok maine piye? Lah pegah kok dimain. Aku maino ndang. Wong bener-bener kaya-kaya ngelingake ngono kaya. Lan jenengan yo pedhaan putih ya kethek lho yo kan lho. Apa nek wedaan putih iki mung kethek? Bekantan, Anoman bekantan ya ke wedaan yo putih. Piye, putih. Mas? Bekantan ke ya wedaan putih. Bekantan ya. Bekantan. Sampean ki kok paham fasemen ki apa surveyor bab kethek apa piye to Lah sampean? kuwi terah kethek kok dadi keluargane apa? Raimu. Lah apal kethek-kethek apal lho kuwi. Aku ora ngrembug kethek ki paling guweting. Lah ngopo? Kethek iki kewan paling ngeyel dhewe sak donya. Lah kok ngeyel? Lho ngeyel. Aku paling guweting karo kethek.
Mergane. Ketheke paling ngeyel dhewe sak donya. Ngopo kok ngeyel ngopo? Lah ya ngeyel to. Aku ki takon lho, Nyuk. Yuk, jenenge ora seneng karo kethek-kethekan kewan rakus to, Mas. Mangan tangan kiwa, tangan tengen gegem, pipi kiwa seselke, kadang ijik tak sikile. Itu lambange wong serakah. Bener. Mula wah, ning nggonku wingi enek kethek nyebrang dalan. Nggih. Nggawa anak ngono to. Nggih. Wah, tabrak pit motor mati siji anake. Nggih. Kira-kira bapake kethek nesu ora? Ya mesti nesu. Yo sabar to, Mas, Mas sabar. Piye mau piye? Musibah kok, Mas, sabar, musibah. Piye mau? Nek dalan to. Ning dalan Ana kethek nggawa anak. Nggawa anak. Tabrak pit motor mati siji. Kira-kira bapake kethek nesu Ya ora? nek bapake ora nesu. Sabar iki musibah, Mas, Sabar sabar. ya, sabar. Sabar. Ya Nyuk, ya. Sabar ya, Tek. Padake kethek druhun ya. Moci-roci. Wis. Aja di kisruwe kok. Nah. Janjane kowe ning ngendi galagaku sajak dhewe atiku sujana Aku matur suwun sampun. makasih. Heeh. Mbak Niken Mbak sampun Niken sowan. Ya lon-lonan lah ya rampung kabeh Kandhane. dawuh to, Mas. Heeh. Matur nuwun pamriksa full wengine iki, Mas. Nggih. Dan penonton terbanyak di YouTube malam hari ini. Nggih. Salam-salam kangge sing mriksani YouTube. Mbah Tarno Tania Mbah Jaya. Tarno Tania Jaya. Sedulur kabeh wae sing Kabeh. memantar YouTube sedaya pinaringan sehat, rezekine lancar. Amin. Amin. Tak kira ana terusane. Lah ya wis tak amini. Iya. Ki request sing ora nek ora diaturke dosa Pakde wong ki ditenggani karo panjenengane. Napa? Request anu ki lho. Rujak jeruk. Ben diaturke anu Mbak Bluk. Oh iya. Ayo ayo Mbak Yoga. Minangkani rujak jeruk. Iya kuwi. Nggih, Kati jumeneng. Ya. Oke, ya. Menang. Ini Ya. Mbak Yoga. Wah jan pupure iki lho, Dik. Ngapa ta? Iki jane mau pupure resik apike lho. Lah Terus? pripun? Lah ndinge iki rak kekandelen le pupuran. Dadi wahing ngono mak piur ngeneke kuwi. Apa iya, Fir? Andinge akeh. Lah ya kowe kuwi. Kowe kuwi Ora lho, wong wahing kok iso ngantek ngerontokne pupure kanca iki. Kuwi iki wahing apa jana kompresor bledos. Heeh. Ya, rujak jeruk Mbak Yoga. Heeh. Nggih. Dik, jenengan iki gur midak telek kok diplester sikile lho. Yo, piyayi kok. Iya. Rajang, rajang, iris, iris. Mula. Kawalah reracik, rojak. Tan kendhet tahan sahja. Cawis. Cengkok kok, Dik, cengkok. Garap. Cawis. Mas. Anu mbok pipis-pipis sik mawon, Mas. Mogi. Kita
wayah lambah kula cengkoke gareng tralala Cengkokmu kaya adzan subuh. cengkokmu kok gelah Jawa lombok rawit pripun Mesake. lha lha pripun Ning kanca ayu-ayu bawa kok rubung laler lak ya. Lah ya pekne tengene kuwi mau kok ya dadi dikruyuk laler. kenapa pure kuwi mau lho Ora suwe. Kowe iki meneng ae. Kowe iki nek senyum malah medeni wong kok. Nora suwe bapakne dole wis teka Mangkene iki pabrik wayang ayo. Pabrik wayang. Pocong. Oh iya. Ngelmu iku awas aja nganti kewalik hurufe. Kanthi laku ayo. Iya. kalakone Kanthi kanthi laku ngapa to Dik kok kaya ora trima aku ngabane. Terima Mas sampean pimpinan kok. Nah. Ngono. Ketua kok. Apa? Ketua. Ora ngono mau. mau ora ngono kuwi beda. Oh. Piye? Sesuk priksa. Lekasela wangkas
tegese kas tegese kas nyanto sani Setya putra pangegese terangkara iki rasane ati rasa risik suwe ora dikeni mas yo mas nyepen janji kopen aja ngalem tapi sepoyo ngajak sajae Makasih Mbak Yoga. Pak Gareng. Dapur. Ada pamundutan dari Siap. tuan rumah. Tuan rumah toko Jane. bangunan, toko material Dua putri. Putri. Ya. Nyuwun langgam ngimpi dipun bawani. Oke. Ya. Sapa sing nyalirani? Iki prayogane jenengan ngaturi tindak panggung Mas Agus. Heeh. Ben milih sinden dhewe. Oke. PP apa? Mas Agus ta iki? Heeh, Mas Agus. Mas Agus, monggo tindak panggung Mas Agus. Sampean menang milih ngersake pesinden sing pundi Mas Agus. Monggo. Mboten nek diseneni Kang Garwo. Mboten, pokoke tindak panggung kudu iki wajib. Heeh. Hukume wajib. Ih, mrene ora entuk nginguk, Mriki. Nonon sing tengah. Oh. Mbak sinten Mbak Niken? Oh, tengah ki botol aqua iki kok. Oh, Mbak. Sapa, Dik? Sing tengah sing pundi? Iki rong kanggo Mas iki. Wo, ayo. Iki. Mbak Niken. Dik Niken. Bengok urung kanggo. Mangga Dik Niken. Dikersake Mas Agus. Heeh. Lagune napa? Ngimpi. Ngimpi. Ya. Kula dikersake niki. Nggih, Mbak. Nggih. Kan ngunggahke Semen. semen. Enak. Apa iki? Ngambara ing ya palarke. Heeh. Ngambara ing awang-awang. Ki nyontoni apa tenanan iki? Lah njaluke piye? Lah yo Aku tenanan kok Sing tenanan desa. lho, Mas. Ya. Pimpinan Coba campur nek sari. Serius ki kaya ngopo? Sing ngajari wayang campur sari. Ya. Ngambara ing awang Digandrung. Angle langung bebasan tanpa tepi oeo narabasing meko mandong miber ngiteri jagat ngulan ngelembara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemake nawa ngimpi Nah, ya. Ayo, Mbak.
Niken. Kagem Mas Agus sekeluarga nggih. Nggih. Ya. Sripet sripit leping raga sipir gandes luwes wiragane langlam lambi Sik, Dik. Enten saweran saking USA. Wah, iki nyawere dolar. Amerika, Mas. Nggih. Amerika. Nek dirupiahke 400.000 iki. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mas Dalang. Waalaikumsalam. Kami sangat menikmati performance penjenengan. Yes, thank you ya. Request Nyidam Sari. Salam kami untuk semua anggota. Panjenenganipun Nining Lexington, Kentucky, USA. Oh iya, saka Amerika. Kentucky. Kentucky bacanya. Ya, oke, Tulisannya beda. Ya. Kok dipinangkani bengok kae, Dik. Kok bengok lho. Bengok sing ndi? Mbak Via kuwi. Oh, dadi iki dumadi kok Masa karo bengok ta iki? Gembus kuwi ora. Nek ora danten anu mbang bengok wernane. Tapi sak ora-arane. Dake kucing ya. Lah, sia-sia lho. No. Iya, Pak. Sak ora-arane dikersake piye Amerika lho Iya. iki. Sing ngersakne lho lagune. Nggo ngopo? Yo entekke. Omonganmu ora penak. Piye lho? Kersake wong Amerika kok nggo apa? Yo. Sampun Mas Agus sekeluarga. Matur suwun. Sing ngersake langgam ngimpi pun jangkep sak bawane. Nggih. Sida ngersake iki. Sida bengok. Sepote apa, Mak? Bengok. Cepada nelongso Jamane jaman rekoso. Urip pancen anyar. Kudune ra usah ngomel.
jahe cakul jahe Mantel jadi banyak. inang karo ngilo entek langgam terus mlebu ning jaipong ning ya jadrel. Oh, nggih. Tulung tak kendut ya. Hae. Urung. Lagi aku piye? Ampun. Ganteng. Alah ganteng. Belum habis. Belum habis lagunya belum habis. Uangnya habis. Uangnya habis? Oh ya sudah. Joget sih. Anu, badhe makili mriko, monggo. Nggih.
Anak ora seneng. Oh, menang bayar ning ora menang duweni ngono. Heeh. Wis saiki. Wis Kok gordelet ya? ora krasa kok. Nek suwe ndak perih wis. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Heeh. Ah, kok Pak Slamet, Dek. Kok Pak Slamet. Jare njaluk diambung neh, Dik. Jare njaluk diambung neh. Dalange. Oh, iya. Ora, hei. Petel sisan kok. Golek molo wae. Iya. Terus njaluk Slamet. Antara segini. Ah. Daleme adoh mboten? Oh. Oh, tuan rumah toh? Oh. Ah, tak balekke 10 naknu. Tuan rumah, Mas. Tuan rumah. Matur nuwun ya, Nek. Jan iso stempel ku iso pas ya, Mas. Enek siunge loro ngene. Semoga lancar, sukses selalu ya. Oke, sene ya, saya lancar rezekine. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi. Aku ya wong nih. Matur nuwun Pak Slamet. Wis meh jam 1 iki. Mongko engko isih nganggo ruwatan, Dik. Terus ke ae. Lakon. Iya, ya. Sithik edang padha rata wektune, Dik, ben kabeh ya kecakup. Iya. Guyon tembang mung bumbu saumpamane. Nggih. Nek kokean ya ora enak tur mapre masakan ya, Mas. Kasinggihan. Sing baku cukup lan kecukupan apa sing dadi khasate Ibu Amin, amin. lan Mas Agus. Amin, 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 ya amin. Rabbal Lepat nyuwun alamin. pangapunten. Nggih. Rahayu sedayane. Matur sembah nuwun. Ya.